Monggo Bude Jum mungkin ingin bergabung mau ikut nyanyi monggo. Mbak Ira boleh nggak kita berdua aja yuk sini ya Mbak Ira. Buat Bude Jum berdua. Spesial buat Bude Jum. Iya iya.
Kita. Pak Sabar ketemu Pak Bejo. Seragen deh, Mas. Yang minta lagu monggo. Monggo Pak Sabar, joget Pak Sabar. Asik joget boten. Mriku. Oke. Monggo mriku. Oh, monggo sithik wae nyanyi monggo. Oh pilih bayar Mas. Pilih bayar. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Monggo bangsa Bapak. Dene ora ilang. Kote padha lara. Pak Dodo monggo. Sampun. Berarti tinggal si jingkas gong, Mas. Kanthi ngegongke. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Adene ora ilang.
Monggo seragenan sik Mas. Dibolak-balik. Wong lima kecokean lho Mas. Ora umum ya. Topah tenan. Masuk. Mugianto berkahi. Spesial buat tuan rumah. badhe tindak pundi akad pingan dan tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang angger aku lo purun ngancani pindahan ampun kalau mas sampean ampun kucimu aku lo rondo anyaran witi galungo awan-awan lungo blonjo ning pasar paing oing-oing prawan rondo kanggoku ora pate penting
Setya tuhu sampun katur. Yen ing tawang ana lintang. Pak, jangan baik-baik saja suaranya. Nanti MC saya nggak laku. Delek lu. Saiki jolan ya. Engko amplope nggo aku. Iya, amplop tok isine ora. Cah ayu aku ngenteni. Sip, Pak, luar biasa. Jon ngapunten suarane ndledek. Wah, apike koyo ngene lho. Dledek lho, Mas. Monggo. Marang mega koso Iya, agak diturunin dikit, Pak. ya aku njaluk penjaluk Oh, njaluk napa niki? lenganmu cilekno sithik. Oh, Bapak lho njaluke angel nek iki. Wes to. Sun takon wartani reki Ketoke rong dina ora bobok, Mas. Ngapalke bawa. Ya. Jadi membengi ono Nggih. acara esuk Heeh. panitia donor darah. Waduh. Oh, bener begadang berarti. Monggo. Janji-janjiku eleng Sumadratra sing tias ingsun Tenane lho, Pak. Nimas ingsun prasoba sineksenan Disekseni, Mas. bumi langit tangis sing tias nganteni padang rem bulan monggo jenengan sing nyekar nggih Nggih, monggo dibuka riyen. yen ing tawang Ajus. lintang Wong bagus iki lah. Ngenteni tekamu marang mega ing angkasa mimas sun takoke pawartamu Janji-janji
celuk aku, Mas. Iring rasa tresno Waduh, disangoni. Matur Matur sembah sembah nuwun. nuwun. Berkah nggih, Pak. Nggih. Amin. Malah niki satu tok lagune mboten Tunggal melih. mawon iki lagune. Siji oh. Oh, ya wis nek iki ditutup sithik. Sithik wae, Pak. Heeh. Jenengan suarane ya Allah, Oh, kaya Pak swanten Dalang. luar biasa. Kula men nganti kalah. Lah iya to, monggo Pak. Yen ning tawang ana lintang cahayu rungokno tangising ati inarum swarane latri Ngenteni bulan dadari. Matur sembah nuwun ya, Pak. Waduh, grogi gitu ya, Mas. Yo. Saderepun ngaturaken sugeng sonten kunjuk panjenenganipun para tamu kakung saputri. Ngaturaken sugeng lenggah kanthi mardu mardikane penggalih. Sinambi brahapi pasugatan ingkang samapta. Sinengkuyung kadang-kadang sandra pesona. Janji-janji aku eling wong ayu sumadot rasa ning ati lintang-lintang iwi nimas tresnaku sundul wiyati Biasa ngono janjiku bisa seni rasa tresno asih. Hati-hati di jalan Pak Supri ya Mas ya. Nggih ngaturaken Matur sembah sembah nuwun. nuwun. Heeh. Yen ing tawang no lintang cahayu rungokno tangis sing ati pinarung swaraning ati nimas ngenteni bulan dadari
setunggal langgam wonten Iya. yen ing Tawang sampun katur. Budiku, ayo Budi. Rada anu ya. Munggah mudun ngono ya. Aki aku dan balik wong menges wis kangen ketemu sliraku kaju kuning lan serunggu baliyo wong dados tulus karo Berhati murah rezeki selalu. Telinga marang janjimu wong bagus idrati saiki jelali rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak Kaju kuning dadi pepele nalika pikir kowe ora bisa pisah nadyan mung sedelo Mbak Arni emang tiang pundi? Wonogirine pundi? Slogo Imo, tanggomu lho Mas. Tanggane Mbak Adel. Apa ya? Adil Slogo Imo. Iya. Kalau aku Wonogiri mengidul.
Ngeromoko. Bukannya kowe sing danyange hutan kae Dono. Donoloyo. Hutan apa kae? Donoloyo. Sing kayune gawe dikit-dikit iya, Mas. Heeh. Nggih, caket. Caket. Sedereke kula nggih teng mriku lho manggene. Nggih. Iki Sederek jagongan kula- tekan isuk ngono piye? Sederek kula nggih enten mriko. Sapa? Bu Mendes. Bu Mendes. Juga buat teman-teman yang ada di rumah ini ada Mbak Wanti-Wanti, ada Mas Tugino ya? Siapa mana ya? Udah nonton live streaming ora? Mengucapkan terima kasih yang Mbak udah Ira, memantau dari rumah. Sehat selalu ya. Matur Terima kasih sembah buat nuwun. teman-teman yang nonton live streaming. Aki nang bali wong bagus wis kangen ketemu siramu. Akan cukuning nang senunggu bali wong bagus kumpul karo aku. Bude Jum ditunggu Bude Jum. Bude Jum. Kedatangannya, iya. Iki ketoke bahan iki juragan ayam kok ketoke. Nah feelingku tuh mengatakan demikian. Murah rezeki selalu ya Mbak. Teman-teman nih Mbak Ani semuanya. Luweh bedhe patenono timbang perpisahan Oh, Bintangi alismu kandukan landang rasane atiku senadyan wosling serius waktu aku isih mampu ngladeni solahmu. Antara kesembahan buat Mbak Arni. Jiwa ragaku kok kurang kehormatan makrum robo sarto bino. Ini teman-temannya mana? Teman-temannya yang mana? Ki kok duduk sendirian Oh, nggak ada. loh. Teman kerja. Anjir. Rekan kerjanya. Rekan kerja. Pak Toto. Wah baru mendarat. Oh. Masih jet flag nggak? Masih pusing nggak? Mau Mbak Melani dilanjut. Hah? Urip ana kutha gedhe duit tanungane masak isine gawe apa-apa wae nadyan sesidepan mesti Songgo badan Songgo
Popo Dodo. Requestnya napa malih? Napa malih Bapak Ibu yang di sana? Sinambi ngerahapi nggih niki. Nggih sinambi ngerahapi pasugatan. Sumangga ngaturaken sembah nuwun ugi Sugeng pirsani campursari Chandra Pesona. Chandra Pesona. Bapak ngersake napa Bapak? Apa minta lagu apa? Sewu Kutha. Wis kesini ya. Sewu Kutha meneh lho. Enggak apa-apa. Urip ana kutha gedhe gitu. Oke, ditunggu pokoknya. Ditunggu atensi lagunya nanti malam. Bude Jum. Sobat kowe wanita kang hebat apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu panggeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti gedhe dawa rara jonggrang sun pundhut garwa yo Bandung aku duwe beboto santi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Chandra Pesona jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan
tobat kowe wanita kang hebat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa oh, panyuwunmu tak turuti matur sembah nuwun monggo Mas yo ada lagu belum, Bunda? Monggo Ibu. Kakak-kakak. Oh belum, yang belakang, yang sebelah sini nanti kita tunggu lagunya dari bapak-bapak dan emas-emasnya yang ganteng-ganteng. Lo lagi makan Mas. Aku ngandeng. Hey,
ya Mas? Tanduran kok iso murup ngono lho. Bin salah bin jadi Lu apa? apik men to iki horok. Dalam Minta lagu apa bundaku cantik? kene opo sifatmu saiki wis beda. Ayo. Lah ning lagune apa? Lagu apa kuwi? Lagu apa Mas? Ayo. Keneng apa Mbak Ira. sifatmu ya? Mbak, Mas kayak- Gara burung. Heeh, kene apa sifatmu Mas? Oh, Lagune. pupu sing nelongso lo ngerti. Wih, Calon manten. calon manten. Cantik kan? Terane Bude Sok ben nanggap Agustus. Neng kita nggak diajak loh guys. Agustus. Aduh. Agustus aku. Agustus kucingmu mana ya Mas? Iya. Ayo dilanjut, Mbak. Aku nganti merengat janji janjimu. Aku bisa nambani loro asmur. Terima kasih Mas Bayu.